Mula saka kuwi awake dhewe aku jane nek kowe nek kowe tetep gathuk nek karo nganu Nyai Sita Dharma. Oh ya gathuk. Oh ayo. Ngomong sampe piye sampe nabi kok. Wong aku ngurus kok sawo. Lek yen madang. Yo ngene iki narik titrekan. Lek ngomong sampe. Kemana kok ngene sing bayar amit-amit jabang Bali ngono lho. Nanggo ngambil urip yo. Aku ngene urip kok. Ya kok aku nanggo kaya ngene iki yo kae sing meneh kok. Kaya tak nggo ya muni lek yo kok ketok. Aku ora melu-melu. Kok isen-isen ki mosok aku ngekeki sing mbok. Yo iki coba ngisen-isen kena yo ngarep ngempungan aku to nek ngene iki. Jarene kandhane nganggo lurik yo. Sen nganggo lurik kaya ngono iki yo. Kowe lho. Lambene ku lho. Aku ora melu-melu. Kamu kok. Ini pon kamu kelane lho. Kamu sih mbok. Ora apa-apa ditutuke. Aduh kok kono kuliran dene iki kon ngono kuwi kok. Aku maju, aku kena kene iki bingung e. Baru tekan kene iki gak kuat, aku ketemu wargaku aku Ayo yo susun yo. Ya aku muni piye to? Yo rasane ngono mau. Lurah goleke mbuh-mbuh mah jenenge keluyuran. Keluyuran tetek aku ngamerke wong adi wong. Mas dadi tekan iki to Kang lha kowe. Aku Tapi sampeyan nek aku ki wedi lho, Nek. Aku ki wedi aku karo kowe. Kowe ki tak sembah nek ning kono. Iki wedine nang kene kok kaya ngono sapa wonge sing ra mangkel gak aku dudu lentung kok nang kene. dilokon. Tahe, juwane iki. Ane karo sing mbok keduani. Ayo kaya wong kae lho. Aku dapukane ora lewani aku. Aku yo ana ngono. Nek kudune aku yo ora karo kowe. Kok aja ngendengi sing mbok terus. Kok kae mumpung gak iso ngenani aku. Kok saking gebanget tenan kowe. Hatase ning kono aku kira kowe iki nyembah. Liwat nang ngarepmu aku mendek ning aku nang kene kok kaya ngono ki jajal kok kowe sing ajeng. Lho, kok Aku kok barang ketoprak ketok elit. Aku lewani no kakakmu kae. Mergo kakakmu ki nek awan yo minggur kesok. Mongkok nikah ya dadi larane negara. Aku tak newangi buro tandur. Buro. Iki apa ki pete brambang. Ya bali wae ora ono wedang. Nek kaya ngono apa ora ono akal aku lho. Langsung kok kae. Wah niku apike ngeten mawon. Apa? Dipateni wae. Irak kaya ra nyemplungke pewanganmu. Men aku dipunjara ngono. Nggih. Nggih pun dinten mbok mawon. Nek sampeyan niku nggih. Aku kok kelas lho, aku kena jeni nek kok tuwa uwe kok ngono kuwi. ora wis. Kok kowe kado diundang kok kenapa kok dadi lumrah kok yo nang kene kaya ngono karo aku. Ayo iki abot-abote golek dhuwit 300 nek arep besar. Malah nang kene dhewe kami kaya iki kita dhewe kami. Berarti iki dikandani kok kaya Ampun kula kandhane. Mau lho, aku teko kene takon. Pak Lurah, iki apa gaku? Pak Lurah, mengko jenengan ngeron Subroto. Nggih. Barang saiki Saiki yo nek dadi rewak. dadi remungan tak piye kok. Sampeyan niku disyukuri lho. yo najan kae olehmu ning yo ngono. Sing apik ra katono ning sing ala kaya ngono ka aja tak gatek aja tok temeke. Amit-amit jabang bayi alhamdulillah. Nek ning kono ngono saking apike ning kok isa-isane apa mergo ngombe baru kene aku yo ngerti. Apa iki lho kok ya iso. Aku ning nggih alhamdulillah nggih Bu nggih. Le ngomong suminten iki yo ana ora stunting. Yo ngono. Suminten ki Aku dari pangapura yo iso aku teko saking kebenaran kita aku Kapan ya sampo? iki perkarane orang ini. Kapan karo karo iki aku nang ngene kan. Kok tekan saiki lho kowe. Aku dibilang kono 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 apa. Kowe ngono ki sing ngono. Nanti aku kan
sing nek iki kok maksud nang Rai, rai. kaya aku kok. Nah, wis Gas. Aduh, ana lurah didoni karo tapak iki. Kowe wae kono. Pripun ya iki? Wis Atiku sing tak tresnani iki ning kowe. Lah nggih, ning yo dumen saking tresnane yo aja njuk didoni ah. Sepisan kowe iki sing iso jalan. Nggih. Koryo dadi lurah. Nggih. Kula nek dalang nggih apik ning sing ora apik nasibe. Kok ora payu. Payu nek payu men aja marang-marang. Kok warani. Waktu mopes kok kono kok. Padha umber-umber. Sajak padha tegang ati. Kok kaya ana critake Gatot Kaca. Wah niku ajeng garek nguri-uri kabudayan sing ten mriki. Wis Nggih. laku serujuk. Nggih. Nek ning bab budaya uri-uri kabudayan rasa kuwatir kowe takono karo lurahe lurah itu lurah lah anom sucandra kuwi wong sing wis buntas sing karo wong rarene to iki wong rarene Mboten mriki. Kulo lak do beli sak karepe. ora rene boten ngatur iki. aturan ya kae di wis dadi lurah ping 3 nek ora keren. Nek lu jauh le dalanku paling lho. Jane yo payune pengarangan. Besok tak rubah aku. Lumayan jane yo apik. Saged apik yo setengah kiai. Blobot-blobot. Jane apik. Eleke siji. Lompong jak aku. Yo tak dilarang iku wae. Diterusnya mangan apa mboten iki wong. Yo ora apa. Kanthi katubilankan punggiripun saking kita Bondo. Yo mau pamujimu slamet sing ora omahku slamet. Nggih berkahipun Kakang karo panestu anggen kula tenggo griya wonten ing dusun Senan. Yo slamet nggih. Yo slamet. Dilujan. Yo slamet. Panestunipun Bapak. Yo slamet. Panestunipun Kakang. Wis. Boten menapa-napa mungkin nglangsuri sae kok. Wah, rumangsa kok Inggih. atiku delok kahanan ing sing mangkene iki sing do guyobipun Inggih. sing padha saindhik saekakaya. Bengi iki ora kelakane. Popek sing padha sowan. Ora tak. Nggih. Iki ngene, Terus pundi Kakang? aku ki rak wingi-wingi iki ngembang dawuh. Saka ngesane kanjenge Ponorogo. Aku nang kono ki aku supaya wirat retu sing ana ing gunung Klokok. Nggih. Wae kono rob gandal kecu. Pokoke penjahat. Nggih. Kriminal. Kriminalitas. Lah aku nang kono dadi rusuh para negara. Dadi rusuh ana ing Kabupaten Ponorogo. Mongko prajurit Ponorogo ora ana sing bisa sasak. Yo sampe kalah. Lah, kabeh.
Jane kowe takon maju ngono wae. Nggih. Ning aku ora kebali. Tak nyanyi nggih. Nggih. Yang boten podcast aku. Jopo kuwi bayare ning aku dhewe. Tapi nek bayar kelurae anak jengkol akeh. Nek ning aku ki ora. Bocah dijamkan. Klasik. Iya. Rangkap-rangkap Bae. Kakang Waras sadar. Iya. Mbok sampun anginipun dikaaken oleh Anom ngoten niku to mesakaken nggih mboten nek larang niku kantun jawabipun kok. Hawinganane niku ten niku besok pundi ngaten nggih ontene pinten nggih pun tampi kok. Ming 30 Ijin juta. niku lak kantun tanggung jawabipun. Ngendikanipun ngaten kok piyambakipun Kakang. Warok materi pasaran iki. Boten larang nika menggawe tiyang betah sing ingkang baken kelak berkahipun sinaosa napa dipun kerto aji bobotipun semanten ing badanipun berkahipun masyarakatipun keluarganipun sami ayom-ayom tata titi senten anggenipun pados pangpojro lancar ngoten menika lak nggih berkahipun Tur niku ke wong seni niku senes dagangan. Nek nggih damel ngenehi kesempatan sanesipun. Ben sing sak adi-adi kula, sing sak anak kula, kanca-kanca kula niku iso kabeh duwe ruang dhewe-dhewe aneh pira-pira tak nyanyi yo mesake dalange i adisi i. yo sing kepiye wae to Kakang. Awang dheweke dalang kok jenengan ngendika napa mawon piyambakipun anggenipun jawab nggih anten-anten kemawon to. Iki dasaripun menika cuplak diriwanti cuplak andung-andung kok nek jare mati ya ora mati. Lah nggih, awang aku ke pemane ning cangkemku muni dhewe. Injih, lak engko teng kredit ngaten ngendikanipun. Biasanipun iku nek mandhep kok kulon kok teng kredit ngoten tutukipun. Iki Ya mulai tangannya ngono ya. Yo kira yo anake wedok kok yo punyane kok pundi to kok. saminten. Lah suminten kok yo saminten. Iku ora bakule apa saminten. Sinten ya sindene kol waru kae. Suminten. Yakin. Agek ora nang omah pirang dina wis Anak panjenengan ya injih. Sakne kok apa, Pak? kamu gak lemu. Lah nggih. Biyen ora kok ngono kuwi. Biyen, Pak. Sapa mi padha omah mau Nggih. Lajeng Terus gini padha ngomah ya. Kakang Tarok piye? Keting manah kula kepengin sanget dos punjang salah-salipun saking kita goro Kakang. Kendikanipun Kakang Parok dikaaken bilih katemben kemawon kautuh ndara kandungi supados brandaling gunung klothok. Lajeng dos punjang Kakang. Penggo wae tak kandhake. Injih. Sakwise aku iso ngalahake para brandal gunung kok. Injih. Sing jenenge ora tak takoni. Oh nggih. Apa marep dipateni kok dadak takoni kok ora Iku kula pireng-pireng Baribe. Nah, Ami wali ora tak takoni. kan aku jujur ngoten kok. ayo kok. Aku yo nunggu. Musuh arep ganteng iki mosok dadak takoni KTP nggih jotos. Malah kaya wong diblokir. Bab ngerti dhewe kasetene waras sodarmo. Nggih. Oh, tangan tengen kuburan, Tangan kiwa rumah sakit wah. Sikil kanan, puskesmas. sikil kiwa. Tidak wae. Pojok. Wah. Meripat tengen. Meripat kiwa ora ngono. Sakwise aku ditimbali, mergo aku bisa ngalahake brandal-brandal nang gunung klothok. Aku arep dinehi Adiparini Kalunjak. Wah, Mimpi napa? Tak boten mimpi to. Ora ratu kok. Waktu Kalungguhan lho iki. nggih. Klosok apa kursi Ono kursi kok. ya kalungguhan. Kalungguhan nggih patok bro kira ya ora kloso di kursi. Oh anu apa kalungguhan jabatan. nah, kok ngono kuwi. Nggih, Rois
Aku ada melu ora gelem. Boten kula. Ameke saingan. Aja. Ampun lurah. Aja. Wes apa meneh ora dadi monggo tetep gelut. Ora iso Nyanyi karo lurah. Lah nggih. Aku pon milih apa dadi tumenggung, apa dadi bupati, aku milih dadi RT. Wah, sebab nek RT niku klebu kepala daerah tingkat 7. Tingkat 1 presiden, tingkat 2 gubernur, tingkat 3 bupati, tingkat 4 camat, tingkat 5 lurah, tingkat 6 RW, Bupo, RW, wah niku wis cocok. Paling dhuwur Paling dhewe. dhuwur dhewe tingkat 7. Tingkat 7 ku dhuwur pun. Wong ndi ana sing rambut RT. Aku. Bar tak pikir mok dadi RT. Kok wis tingkat 7. Abinai Mas Picis dipari Raja Brana. Ora. Bahuran nek kula. Arep ora. Kakang Marok Sodono. Lah kok yang menika badhe pun paringi ganjaran menapa-menapa mboten turun. Lajeng tujuan panjenengan menika menapa? Lah ngopo duwe? Nek kedahipun yen labur-labur dhateng negara menika taipun pati lho. Nyan badhe pun ganjar. Nggih, matur nuwun kedahipun kok panjenengan ora entuk kesanipun boten. Nek aku ora kok ngono kuwi. Aku ora kok golek keluar. Nek aku kepingin taos arep betinang Kabupaten Ponorogo. Mas mulya atine. Iya. Dasare manggene wis sugih. Sapine 8 sikile ning loro dadi. Loro sune lagi ngene, sakwise aku ora diparingi kekucang ora dinapa. Kersane Kanjeng Bupati ing Ponorogo. Aku diparingi kekucang. Bocah mboten purun. Wujude ora ngono. Wujude lungguhan ora, raja brana ora. Bakal dipundhut dadi besan. Besan. Iki aja ngene iki Pak Lurah iki. Aja. Bahkan tadi udan. Wah, Mantu kanjenge Bupati lho. Sembahane awake Dadi kok sinten arep dijodohake karo Den Masih. wah, dijodohke karo Den Masih Broto. Oleh bakal dipundhut dadi mantu oleh Kabupaten Ponorogo. Ponorogo apa Purworejo Siti Siti? Ponorogo apa Purworejo? Adigan kok. Ponorogo itu Purworejo. Ayo kaya ngono kuwi sing bener Ponorogo. Karena lu dadi besan panembahan aku. Aku mau Ana iki gunane no. Purworejo. Iya, Mbok. Oh, Mbok nyawek dhewe le padha mesut bojo cara piyayine le prihatin ana ngomah. Kasunyatan bapakmu arep diparingi ganjaran sing wujud pangkat derajat ora gelem. Entek-entekane malah kowe arep dipundhut mantu. Saiki ngene. Nah, wes saiki niku dulu kese. Kowe bakal dipundhut mantu iki banjur rembug. Rembug le persiapan. Nek wis saged matur. Sing dibaku niku mulai golek tukang nyandangi manten wedok. Ya. Sebab niku ukurane ora sama. Ini ora suka kawit suka sing pojok kono tekan pojok kono. Ha, bulet 18. Ini kok kaya wis jati wae bulet 18. Mbok ya ngono ya ngono. Nek sing jeneng perkara kuwi iki gampang saiki kok sesuk ora riasa pengantin kita kok dhewe. Wah, wes tok nganu sugihane. Saking seneng-senenge Senenge sesuk disugoto. Para tamu-tamu sing rambung kuwi aja mung kaya wong umum. wah wis tenan kuwi. Kan sing ngaten iku njur kula ditumbaske rasukan. Gampang. Nggih, ampun bedinten nek Pabeh ngaten iki. Sanjai nang toko Mas. wah. Tak ngacuni apa sing disenengi? Jenenge ngacuni ora tuku. Bakal ya. Ayo ngacuni wae kene. Anak kuwi terus yo pun rene iki. Wes niku pun
sesuk kuwi pun perkara subuhan. Sing rupiah-rupiah. Weh, tak pasrahke kowe. wah, beres. Mangke arep njaluk sing napa suguhan iki enten. 7 dina 7 Nggih, pun. kebo. Kebo, nggih. Pun. Jujur lho, Le, ora nganggo nota loro iki Iya, perkarane. 7 dina 7 bengi bela kebo. Dasare nganu to niku mangke ora suwe mboten layak. Lah kuwi mengko mbangane niku rada rapati boros tak kumke wayang dadi krecek terus dioseng. Sip, sip. Dadi kok pamune para-para niku ora mung kok krecek ulang sapi. Jahat kreceke patih sengkuni. Wo. Nah, butuh sing ngene yo kreceke bakal maca. Oh, aku kreceke gak. Ana kok perkarane sesuk tak kumke joget. Yo kinarbati wayang. Saya Nyake. Nggih. nak pitung bengi subane yo kebo. Ndoke aja mung ndok pitik, ndok bebek. Wah, kulo ndok sapi sisan yo. Aku suguhane kebo karo sapi to. Wah, kuwi ndoke yo ndok kebon ndok sapi. Melu iki kan bane Sisan sandok. Sing larang. Nak ndok makus saking ndok prit. Warung kok Ayo malah sisan-sisan rek dene warok iki suguhane ndok cecak mangga kuat. cecak sing tegese iso bedani rene warok kuwi men angele golek mbok kae. Wah iya, nek sing kira-kira empuk ra kangelan dadak mama ya ndok bangkong. Nah, saiki sesuk rupiah-rupiah mantene didandani sing apik nganggo seneng-seneng. Oh, seneng. Nanggap wayang yo kena. wayang Bumi wis semulan yo. Wong memantu e. Kamu udah diatur kabeh. Kowe sowan ngono Ibu Prias, milih sandalan sing apik. Aja nganti kuciwa. Saiki wonge karo santen Suminten. alame karo sandok ora apa-apa. Kuwi Saminten yo iki apa-apa. Nek yen ngaten kula tak estokaken dawakan yo, Nok. Toto-toto ae. Tenang. Ojo nganti gawe ciwane karo aku. Kowe gawe panggungan. Tarup sing apik. kowe pembangunan, aku sing gawe suguhan. Wis ana jope dhewe-dhewe. Ana jope dhewe. Nggih, pun Mbok. Wis Nggih. toto. Yo, wis.